sedulur, keturunane Pithecanthropus erectus, keturunane Homo sapiens, keturunane Pithecanthropus javanicus, terus pokoknya lan sak kanca-kancane sak dulure Honda tolan sanak sedulur. Welcome back to my channel, balik maneh nang channelku. Iki dino Minggu jam 10:30. Kowe kabeh arep tak jak pit-pitan ning Kali Jambe lur. Tak butuhne neng Museum Sangkiran. Jadi iso delok piye asal usulmu dhisik. Sing rupamu bagus yo san saya iso syukur. Margane wis malih bagus. Sing rong bagus ya padha aku. Iki aku lewati dalan Sido Dadi lho. Jadi lewati Tosok Tengah. Jadi kok ya sidatan wae bendan cepet. Ngirit bensin, arti dhewe aku pengangguran. Suasane panas lur. Persis kaya atiku pas ngerti awakmu gandeng karo lanangan liya. Kondisi jalan cek lancar, halus. Tapi persis kaya kahanane atiku saiki. Sike wis teko Pasar Pungsari, ambil kiri. Jalane rada elek sithik lur. Terus posisi tor muga pitur ajur. Masalah setahun rong pernah tak serviske. Bener ora iki? Nah, iki aku ora dhewe. Aku kan kancane Bang Kristiono. Lali di Ili Iyukan batang le bangkit. Pelinge nang isor iki. Jane wis cedak tapi kok dalane kaya ngene. Memang sih kor. Tapi yen nggo pariwisata Sragen sing lewat jangka daerah itu kan iki yo perlu dipertimbangkan untuk diperbaiki. Tapi yo anggarane APBD ini Sragen entek ning 2012 tapi bangun 2012 ini jualan Sragen di APBD harap maklum lur. Mana apik lur. Jalane iki sing rada meletak persis kaya kahanane sikilmu pas musim ketiga. Ini wayah panen lur, jadi kowe kabeh para lesermannya hidup sekuat iso dolan rene. Bablasan. Sing endi? Salah jalan lur, bablasan sithik. Kudune sing menggok ngidul rengkek.
Mana nak petunjuk? Jalan oke-oke lah, toko souvenir, toko oleh-oleh, kan, bahan panggilan piknik. Toko spur mini adik-adik, mantep dulu. Pol pemandangannya keren. Minggu ya rame lur.
Jadi neng kene iki akeh lur spot-spot foto yang cocok diupload neng sosial media Instagram. Contoh ya iki paling rame. Tak duduhi contoh liyane. Eng spot foto sing rame dhewe. Kon tulisan wis. Wah, jenenge iki siapa? Tinggal souvenir. Yang pengen gue oleh. Yang gue duwe sangu. Iki ngon warung makan. Ya menune apa aku ya ora wani tuku sebab aku sangune mung promah. Ya wis cukup man semene wae lur. Lek aku dudone saka sesepuh-sesepuhmu. Lali syukur. Bape wis dhisik ya bentukane kaya ngono. Lali subscribe, komen, like, share. Bye bye. Sing uripmu cepet, sing kira-kira bar putus karo yange, golek gayang ra entuk-entuk, diece nganggur, aja doran nang kene lur. Kene iki panggonan bunuh diri sing paling mat iki, apa mau urip-uripmu sing cepet pikirane ngono kuwi.